Oh kalih. Oh langsung Ya dua. wis, iki caping gunung diwenehi apa gak iki? Caping gunung Bapak? Ya turi. Langsung caping gunung. Jenggling napa mbatan? Sampean mriki to. Jenggling. Semoga mriki Bapak. Lah nek jenggling nggih kudune kaya iki Pak. Lho nyong. Oke Pak. Ya Pak. Nek kono-kono ya kaya iki lho Mas. Iki mau gak sih ditawani ta? Pundi? Pak sing arep iki? Oh nggih, Bapak. Wonten pamundutan lagu napa Bapak? Lagi subuh kok. Lagi sibuk. Nyidam sari jare Mas. Lagune kita ini PHP. Di PHP. Iya. Nggih. Dipun aturi caping gunung riyen iki. Bocah kok mandi sing ngene saiki? Duh, bocah iki cah. Gemes no wong ngene. Gemes, gemes, gemes. Aku adik remuk. Heeh, wis ora apa-apa Mas diterima no. Apa mau ditan saking bapake? Gayamu wata-watane bolong. Wong munggah kaji bareng aku kok. Berarti sampean ya wis tau munggah Mas. Juwono terus-terusane juwono ku lho. Kowe iku sing juwono kene sing nek Mekah. Pantesan wis kaji sarongan terus saiki ya Gun. Ajeng sarongan iku trae wong niku kok. Napa lho Mas? Kok niku? Saking gemesku kudu tak. Nggih, niki ditutupna ta mboten? Ya iya. Yeah.
Cinta.